wabarakatuh. Kok kurang semangat iki jenengan tambah karku. Kula bali malih ya Prabu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun ingkang jawab salam kula dongane kathah rejekine. Sehat badane, panjang umure, lunas utange. Sing kari buater nggih. Bapak Ibu kang hormati, bisa monggo kita ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Allah taala ingkang dinten kita saged angrawi pargen ingkang dalu menika wonten dalemipun Bapak Nyoto dalah almarhum Ibu Kate. Gusti kang hormati sesepuh dene sepuh wonten tlatah Dusun Wantes, Desa Tampang Pelem Sawu Ponorogo. Gusti kang hormati Bapak Nyoto dalah sak keluarga ingkang kawula hormati pinanganten inggih menika Mas Basori kalian Mbak Murti, ugi Sirka Aristagianto Esos kalian Mbak Karin SPD, ugi keluarga agung ingkang sami rawuh dalu menika, ugi para tamu ingkang sami rawuh dalu menika. Ingkang sepisan monggo kita ngaturaken puji syukur wonten ngarsane Allah taala ing dinten ringkih kalenggan menika. Kita saged angrawi pargian ingkang agung menika sedaya tansah pinaringan bagas kesarasan Allahumma amin. Sholawat salam boten kata lupen katur kunjuk dumateng junjungan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula kalih panjenengan sedaya tansah pikantos syafaatipun wonten ing yaumul akhir Allahumma amin. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng panjenenganipun Bapak Nyoto. Anggenipun sampun paring kapercayan anggenipun Yugata Sukamana Suta tetembangan campur sari lumantar Mayangkara niken salindri kamijil saking tlatah kita Kediri ingkang dalu mangke badhe asem panglipur dumateng panjenengan sedaya. Ing dinten kalenggan menika sampun siyaga samapta ing gati wonten catur Widawati ingkang badhe ngaturaken tetembangan ugi asem panglipur dumateng panjenengan sedaya. Sumangga Bapak Ibu dipun pirsani ngantos purnaning adicara menika pasugatan saking kanca-kanca campur sari Mayangkara niken